Ndandani urip bebrayan. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 13 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 32. Jarine kang nate urip bebrayan, saura-urane ana ama loro kang banget mbebayani tumrap lestarining urip bebrayan, Tukmis lan Gotot. Tukmis tegese bathuk klimis. Iki kang dikuwatirake dening para ibu menawa sing lanang ketempelan sipat tukmis. Saben weruh bathuk klimis mesti njur terkiwir-kiwir, bojone dilalekake. Dene Gotot tegese ragane berotot. Saiki genti para bapak luwih-luwih sing awake pungkring padha kuwatir marang sing wadon kang ketempelan sipat Gotot. Saben weruh wong lanang Gotot pengine glendhot emoh pisah. Apa ya mengkono para bapak lan para ibu? Gusti Yesus piyambak banget ngurmati martabat urip bebrayan. Panjenengane ora ngersakake urip bebrayan bubrah marga akeh kang bakal dadi kurban. Luwih bocah-bocah ora dosa kang kudu urip rekoso lan sengsara. Gusti Yesus nandhesake menawa urip bebrayan mono satemene mujudake paguyudan urip priya lan wanita kang kakersakake dening Gusti Allah. Saengga ora prayoga kapisahake dening manungsa. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 19 ayat 6. Mula ing waosan dina iki panjenengane nandhesake bab wigatine njaga lan dandani urip bebrayan. Sajake Gusti Yesus uga sarujuk menawa ama urip bebrayan antara liya dumunung ana mripat. Sok sapa kang nyawang wanita lan ngepingini dheweke wis nglakoni jina marang wong wadon mau ana ing atine. Pengen mergo bathuke kang klimis, pengen mergo pawakane kang wewek, pengen mergo dedege kang lencir kuning lan sak piturute. Pengen mergo pawakane kang dempal, pengen mergo solah bawane kang mbapaki, pengen mergo sampurna dedeg piadeke lan sak piturute. Kanthi atos Gusti uga ngendika, marwa mripatmu sing tengen nasarake, cukilen lan buangen sing adoh, jer kowe rak luwih prayoga kelangan salah sawijining perangan badanmu katimbang karo ngalami badanmu sawutuh kacemplungake neraka. Gusti ngersakake para priya lan wanita pambangun Bali Wisma padha tresnani sisihane kanthi wutuh kaya dene panjenengane uga tresnani umat dalem kanthi wutuh. Gusti ngersakake para priya lan wanita pambangun Bali Wisma rila ngurbanake kasenengan pribadi kanggo kabagyan urip bebrayane kaya dene Gusti Allah rila ngurbanake diri kanggo kabagyane umat dalem. Para tresna pelam kinasih, urip bebrayan mono dudu amung kanggo dolanan. Mengkono kandhane Cak Dikin, penyanyi campursari kondang kae. Nanging sawijining ayahan luhur saka Gusti Allah. Mula urip bebrayan kudu dilakoni kanthi tumemen sak penuhing ati, sinarta niat madhep mantep reroyongan nyawijekake tresna kang loro. Margo brayat kasampiran ayahan ngrawuhake sih katresnan lan karukunan Allah Tritunggal, mula saasring mungkin ngrawuhake Allah Triniji Suci jroning brayat, mligine jroning donga sarta jroning kegiatan-kegiatan urip bebrayan kayata rikala mangan bareng utawa guyon-guyon bareng. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun.
awit penget bab kautamanipun gesang bebrayatan ingkang kedah kalabuhi mawi pangorbanan diri pribadi. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Siji kados mlebu sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra Tuwin Yang Roh Siji. Amin.